Kula terangaken gitu terus. Kula niku pas poso nggih mulai tanggal 17 Nuzulul Quran tanggal 17. Niku kula sinau tafsir sing tentang Al-Qur'an. Badhe niku khatam terus tentang Ibrahim Badhe Ibrahim terus putune niku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terus Musa, Isa, terus Nabi Nuh. Nah, kula niku sering disukani alamat bahwa termasuk kesalahan kita adalah terutama sing biasa pidato, sing biasa ngiyai. Niku kenapa kita ini ikut salah juga niki bodoh-bodoh. Anggap rekonsiliasi dengan Nabi Adam Pak. Kabeh kiai iku ra sopan kabeh. Mergo angger mulang to pidato iku nerangno salah Nabi Adam. Ora buka wadine bae dhewe to. Dadi Nabi Adam ning swarga tiap pidato diceritakno tau salah. Diusir pangeran nganti keplayu ke swarga uga. Lha yo wong mbah-mbah dhewe kok amen kok critakno apa? Salah. Lan cara to kualat sampeyan critakno apa? Salah. Lah niki kula niati rekonsiliasi niki cerita kelebihane Nabi sinten Adam. Kitab niki saking kitab Tafsir Tabari. Niki kula sinaoni amdan mboten sahwan niki kula sinaoni sengaja. Kitab Tabari dikarang sekitar tahun 290. Mung piyambake kapundhut itu 313 Hijriah. Dados sepuh sekali sebelum Imam Ghazali, sebelum Imam Haromen, nggih sebelum Imam Nawawi jauh. Namine Imam Tabari. Dados ngeten nggih kula crita niki kita niati taqarrub ila Allah. Cara pandang malaikat muamalah mbek pangeran niku benten-benten. Dia sing radi kacau nu namung malakul mauti, yo kacau tenan. Tapi yo upi yo malaikat, mboknya yo kena ora nyek iki kan. Mangkeli yo malaikat, mbok dukung yo kacau yo ono kacau. Sampeyan ora protes kula, Gus malaikat barane kacau yo ora ilmu ne, soe ngono, soe malaikat. Allah niku gak ada keputusan teng langit tapi itu. Nah, Adam niku saking lemah. Lemah niku bahasa Arab tinin. Ini ku saged disifati lazim, nggih, mintinil lazim, lemah sing lengket. Riyen niku lemah sing kita tempati. Niki ngono tenan nggih, sanggep mawon ngenang jasane Nabi Adam. Malaikat Jibril itu malaikat sing cerdas. Iso ijtihad. Jika ketika diutus Allah, Jibril aku pekno lemah tak gegem, ape tak gawe Adam, ape tak gawe manusa. Bareng medun teng bumi badhe diciduk di bekem Jibril di pendet jarene jare bumi a'udzu billahi minka aku manggon bumi dikersakno Allah kok kowe ujug-ujug njupuk iku piye aku njuk perlindungan Allah saka kelakuanem ape njupuk bumi njupuk aku Jibril balik bareng ditakoki pangeran Jibril aku kok balik niku Gusti nyuwun perlindungan jenengan lha kula terus rawani nyuwun perlindungan apa jenengan Jibril gak disalahno pangeran, perlu dicatat Jibril gak disalahno pangeran. Akhirnya Allah ngutus Mikail. Mikail malaikat bagian rezeki. Ya wong apian, malaikat apian. Mikail, aku ngomong Jibril ra kasil kowe jubono tanah. Bumi ya pancet muni a'udzu billahi minka ora iso aku di perlindungan Allah. Nah, jasadku ora oleh kok kurangi. Fisikku ora oleh kok kurangi. Akhirnya malaikat Mikail balik. Ya koran untuk tanah kan. Ini nyuwun bawa jenengan kula ya rawani. Jadi intinya malaikat itu kena bergerak dengan nyebut asmane Allah. Nah sebenarnya mungkin akhir kena bergerak. Ya aku kaulane Allah ada kok siksa iku tenan ta. Mau tak latih. Berarti kalau kita akhir. Bedue nyali ngadi malaikat beda apa? Lah malaikat kroto kacau iku malaikat mati. Akhirnya Allah ngutus malakul mauti. Israel itu. Kan populer dalam Israel itu populer. Jumbo tanah Israel ning bumi. Barang bumi muni a'udzu billahi minka jabe bumi. Aku luwe a'udzu billah dikongkon kok gak kasil lha. Walane malakul maut iku mari perkara tenan. Dadi Jibril itu digertak Allah wedi. Mikail digertak Allah wedi. Bareng malaikat mati digertak bumi a'udzu billahi minka jare malakul maut. Aku luwe a'udzu billah dikongkon kok gak kasil. Tetep ae dijupuk. Lah Allah yang menengahi bener loh. Berarti ya. Malah ada wong ora ono ijtihad yo goblok-gobloke wong Jibril diutus yo nurut tapi separuh kan.
Lho separo to nurut medun gak kasil go lemah nurut. Nurut napa? Separo. Mikael ya medun, nurute ya napa? Separo. Nurut penuh gak iso manusia. Mergo nurut penuh iku mesti gak rasional. Kecuali malaikat mati, makanya dia gak tahu rasional. Dia nurut penuh boten mungkin, mergo boten napa? Rasional. Kulo nate dikandani kiai-kiai kulo sanate nganti Rasulullah. Misalnya sampean ngadepi wong kafir be. Nah ana wong kafir iku kudu diperangi, piye wae nyembah liyane Allah lan nyirikno Allah. Dari sisi bahwa dia merusak bumi karena mensekutukan Tuhan, buat ajaran yang menyesatkan, masuk akal diperangi. Tapi kowe ilmu ini mau separuh. Separuh yang lain adalah kita menyisakan bahwa kafir wong yo biro dadilah iku kersane Allah. Nganti ana rasul ana nabi mergo kon dadi dakwah ana ka wong kafir. Lane pertanyaan cerdas nek wong kafir mbok pateni gunane nabi be kiai apa wong kafir mbok pateni. Wong ana nabi ana kiai mergo ana wong dolim entek. Ki pengiai ini sapa? Jadi intinya kecerdasan manusia menangkap perintah pangeran separuh kata Jibril mencerdas terus. Mergo berangkat nurut perintah Allah separuh. Balik, ya ini etika gak mungkin. Kan malaikat punya aturan bersama, siapa saja minta perlindungan Allah maka harus kamu lindungi karena dia minta perlindungan Allah. Dan itu aturannya Tuhan juga. Makanya Jibril gak berani dan dia gak disalahkan Tuhan ketika Jibril gak kasil. Niku kebingungan bau reksa jenengan ndak kula terawani. Allah ya membenarkan. Mikael juga begitu dibenarkan. Bareng malaikat mati, pas bumi muni a'udzubillahi minka dijawab, aku luweh a'udzubillah, nak dikongkon ora kasih. Makanya kemungkinan malaikat mati juga sampean mesti kasih deh, karena enggak ada pertimbangan. Cara malaikat mati kok Jibril ke pas ngaji gak gitu. Torogen pas melarat dijabut tak akhir. Kok pas mangan, belum orang mangan kita pakai juga gitu. Saya yakin, tapi masalahnya malaikat mati buat nopo Jibril. Orang urusan, akhirnya buat nopo orang urusan. Jadi ini cerita istihad. Jadi jangan kira malaikat itu tidak punya istihad. Punya istihad. Jadi cara berpikir itu ya ada. Jadi memang ada teori umum malaikat itu tahu orang nurut perintah Allah begitu. Tapi ada istihad. Istihad ini sah. Makanya lewat ngaji diki, kula nyuwun betapa spesialnya Adam. Adam niku digawe saking lemah, sing libatno malaikat Jibril, Mikael. Terakhir sing kasil jupuk malaikat mati. Jadi pertama ke dadi turok niku panitiane malaikat mati. Nanti sok ben urusane sampean mbek malaikat nopo mati. Aku sing ngerti masalah. Ngerti nopo? Kalau macam nak niati tobat be Nabi Adam, wong gak menyerat nyalano sinten Nabi Adam. Ini tanggap sawalan be Nabi Adam, bagi sawalan be sinten Nabi Adam. Ini penting kalau aturaken ya. Karena saya itu lama sekali berpikir, lama-lama, sangat-sangat lama. Ayat bahwa wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Itu mulai zaman saya belum alim, belum tahqiq. Itu sudah yakin bahwa malaikat ini tidak Jibril, tidak Mikael. Pasti bukan malaikat papan atas, tapi malaikat kelas bawah. Karena tidak mungkin malaikat papan atas bantai pangeran rainiyah. Ini bantah ataj'alu fiha mayusidu dia sih. Cuma keyakinan saya itu tidak pernah mendapat pembenaran dari referensi kitab apapun yang saya pelajari. Tapi suwe-suwe kalau kepanggil, di kitab ini kalau kepanggil. Terus niki kula waca iki kula tulis teng fotokopi. Wa id qala rabbuka lil malaika. Nggih teng kopi anteng pinggir tulisan tangan kula. Niki Imam Tobari jelas-jelas nafsiri alladzina kanu ma iblis khosotan dunal malaika alladzina fis samawat. Jadi yang bantah, yang enggak loyal sama Nabi Adam itu bukan semua malaikat, bukan Jibril, Mikael, Malakul Mauti, tapi malaikat yang saat itu kelompok marga malaikat, kelompok kecil yang saat itu bersama sinten Iblis. Paham ya? Jadi lil malaikat mriku boten Jibril, boten sinten Mikael, boten malaikat papan atas, tapi malaikat sing teng jaba ya pokoke malaikat-malaikat kelas bawah. Niku sing ora ikhlas kan sujud teng sinten Adam. Padahal sing ngutus Allah Subhanahu wa taala.
Nggih malaikat niki sing kula dendami sing sering kula nyak maksudnya nggih malaikat niki wong mbahku dimulyakno Allah dene ora trimo itu kan boten bener to malaikat boten paham gitu. Tapi jelas malaikat ini bukan malaikat sing samawat. Niki jelas kita takbire alladzina kanu ma'iblis khosotan dunal malaikah alladzina fis samawat. Mane teng mriki Imam Tobari ngendikan ini malaikat qabilah minal malaikah sing yuqalu lahum al-jin. Jadi satu marga, satu kelompok malaikat yang bisa dikatakan itu kelompok nopo jin. Niki penting nggih kula dadosaken mukadimah teng ngaji. Mergi ngeten nggih, terus dalam kehidupan niki dalam kehidupan. Saksi ini terlalu banyak. Jadi misalnya kados kula jenengan danten rak mangan sayur, mangan daging. Engko sayur sing ditandur saking biji-bijian niku uripe teng tanah. Artinya kalau satu biji kedelai atau satu biji kacang sekarang tumbuh besar dan menjadi banyak itu pasti melibatkan unsur tanah karena barangnya cilik jadi akeh mergo ditanam di apa? Setelah itu menjadi gizi bagi kita, jadi darah, jadi macam-macam. Akhirnya manusia bisa berpikir. Saat ini pertanyaan nih, manusia berpikir itu karena manusianya atau karena gizinya? Kalau sampai jawab karena manusianya agak di gizi, ya mati tenan itu mikir. Kalau karena gizinya pasti sebabnya itu barang-barang sing turobi, gini ku saking nopo lemah. Sebab itu gue sampai alim gue ragu itu iman, nak dialek ambek tanah itu mungkin, dialek ambek watu gitu mungkin. Nak pancen sing ngajak dialek Allah Subhanahu wa taala. Karena kita dengan tanah itu ada bedanya. Kalau kita bisa mikir, kenapa tanah ada bisa mikir? Wong sama-sama materi kita dari nopo tanah. Sekarang darah kita coba dari apa? Dari asupan gizi dari tumbuh-tumbuhan atau hewani itu juga mesti melibatkan apa? Itu dulu ya logika tauhid kita. Nah, Jibril itu tahu betul kalau tanah itu punya tingkat loyalitas sama hukumnya Allah. Jadi itu dia ini orang iso, nah digaya Allah ngene itu ora oleh dirubah. Jadi Jibril dagem nyolong, nak ujug-ujug jupuk bumi, tak enake dhewe dagem wong aku digawe bentuke rata. Ujug-ujug kok perok ya bebo mungkar, aku ora dadi elek. Maksudnya tetap jadi belang kan diambil berapa kadarnya pun kan tetap jadi nopo? Belang. Ora aku yo auzubillah aku ora trimo. Jibril kawan. Mikael kawan. Lah kena malakul mauti. Wani, lane kula ndoro ndingben ketemu malakul tak takok lho iso nekat tetep wani dari alasane. Aku luwe auzubillah nak dikongkon pangeran ora kasih. Ya bumi nyatane kalah kan bumi terus menengah kan. Podo-podo adu auzubillah. Lah ini penting kula aturaken. Mun wal hasil akhire agam digawe. Bareng digawe. Ya digawe be pangeran dibaro 40 tahun iku nganti kering. Wong tanah tak genggam ae kena angin, kena srengenge kering. Dibaro pangeran 40 nopo? Lagi dibaro mbek iblis iku dileboni kok ngarep kok mburi. Sangka cangkeme dileboni nganti duburi. Bolak-balik bolong. Bareng bolong mbek iblis digo dolanan ditiup. Bareng ditiup muni. Jare iblis, wah iki enteng, masih dadi wong pilihane pangeran sampean tepen enteng wong bolong kabeh. Jadi bolong digodhog dhuwit ya gelem wedokan. Ya wong bolong. Kok dino iku perkarane barang nopo. Lah nganti wong kok seneng dhuwit, mergo dhuwit iku pas digawe urung dicekel manusa jarung tak tahu jagung setan. Mulane setan paling akeh ning duwi ngene tukang ngampung dhuwit sedurunge dicekel napa? Manusa. Jadi kita pindah tahu. Bentuk takbir kodi ora roh dari kancaku. Lho Gus, yo dhisik manusa lho Gus wong tetep wae sing gawe manusa. Lampu iso dhisik cetak. Bapak ngetoke. Wadane iki rumono tenan. Tapi pangeran itu gak ada. Nggih, sajane ra iso diarani pemikiran, tapi gampang no istilah. Pangeran itu gak ada pemikiran. Nah, manusa sing lemah itu duwe kelebihan iku justru dadi kelebihan. Artinya nak gajah kuat iku wajar wong gajah, tapi nak semut kuat iku aneh. Sebab itu sing sangka lemah diparingi mbek pangeran ilmu akeh. Diparingi ilmu akeh terus Allah dawuh ning malaikat, nggih malaikat sing teng kelompok iblis wae nggih. Niku rungono tenan. Kowe iku sujud ning tanah iki sing saiki tak gawe Adam. Terus iblis protes. Gusti, bagaimana mungkin saya yang lebih baik, lebih senior, lebih pengalaman,
lebih lama membaca tasbih kok kon sujud ambek ibasarin khalaqatahu min salsalim min hamaim masnun. Wis sangka lemah, bolong, mambu, gak kanggo. Jadi wis ketok setan kurang ajar tenan. Wong pangeran ra tau marahi dekne sifate turok, sifate lemah, tapi dekne iso sifati min salsalim min hamaim masnun. Mergo dekne tau jajan. Barang tenan dek pangeran lemah sing dhe sifat ada rongganya tadi. Nirwana. Sebab itu manusia itu masih sawangane rapat lah. Ini pada tubuh kita kan banyak pori-pori kan. Andikan didelok juga semuanya berlubang. Ini jadi saluran oksigen, saluran macam-macam. Memang manusia itu pasti berlubang. Terus kalian Allah disukani roh. Disukani roh terus sadar. Manusia sadar pertama ini tentang kitab-kitab samawi. Niku bareng roh simaril jannah, buah-buahane swarga. Niku roh pas dugi surah. Dugi udel. Pokoke pas napa pangkale fasiden, pangkale paha. Nggih, pas pangkale paha. Niku wis kepengin ngadeg. Ape mek simaril jannah, buah-buahan swarga. Terus Allah dawuh ngendikan khuliqal insanu min ajal, manungsa iku kesusu. Iblis tak seneng. Wong rong dadi wis berdigatan apa meneh nek wis dadi. Perkarane roh. Ora buahe napa? Akhire roh iku ora tok sikil. Mulane wong nek diketok sikile ku jek urip. Perkarane roh iku rong tok napa sikil. Ya nek umpama roh tok sikil lara kuwi agar ketok sikilem mati. Lha iku pengeran. Dadi gawe kliru wae cara menungso bener cara pengeran. Perkarane klirune Adam iki dadi apike menungso. Nah, sampai tak kelegut orang pasuk dadi tok wae. Wis budi. Lho kok kebayang manusa ndak tok urip malah repot. Lho iki malah bahaya. Umpama tok ndak terus wis berdigatan kan roh ndak tau. Gak ana kemungkinan sale Mustofa diketok. Urip. Ngeri kan? Lah nek nganti tok sikil kan lumayan iki kita apa? Awak. Ya kita awak. Niki cerita tentang kitab niku nek sing iso ngaji diwaca dhewe. Jadi walhasil ketika roh niku dugi surga niku Adam wis kepengin njupuk simaril dan terus darani kesusu. Khuliqal insanu min ajal. Wong iki rumono tenan. Iblis tambah pede. Barang iblis tambah pede, tes-tesane pertama mbek Allah. Kowe kepengen roh, kenapa Adam ini tak anggap lebih baik ketimbang Anda? Anda malaikat yang bersama iblis. Anda jangan membayangkan ini malaikat kayak Jibril atau Mikail. Saya mulai dulu sebelum alim pun fatwa demikian. Cuma kalau rata tak diri, gini begini kalau rata diri. Artinya yakin betul kalau itu jawab para ulama. Akhirnya malaikat raiso. Lah di antara nama sing disebut Allah, sing diulangno Adam itu mulai hatal qas'ah. Jenenge mangkok wae diurang. Mungkin Adam wis tau diwarai pesawat tempur barang jero menawa diwarai KPU Mahkamah Konstitusi barang. Pokoke diwarai kabeh jeneng ku napa? Diwarai. Akhirnya setan ora iso. Ketika kelompok malaikat sing ra iso, malaikat sing bener. Ya balane iblis tapi sing bener iku langsung ikrar subhanaka la ilma lana illa ma. Kecuali iblis. Satu ketua malaikat yang tidak mau bilang gitu. Mulane darani balata ablas. Ablas itu sing terputus saka rahmat. Nak dimubala kono dadi napa? Iblis. Mulane ning Quran fa idza hum mublisun. Ablasa yublisu iblis mana napa? Terputus saking napa? Rahmat. Hatta idza dadi ublisu. Dadi ublisu mubsilun. Ini maknane napa? Ablas. Iblis ini maknane napa? Terputus saka. Akhirnya Allah nganggep malaikat sing sitok iku sing jenenge ketuane iku wae. Disebut Allah iblis. Mbok sampean ben paham. Nang ngono iblis mek malaikat itu ya sejenis. Cuma khusus sitok iki wis dicap ambek Allah jenenge apa? Iblis. Terputus sangka rahmat. Mergo dekne ngrasa luwih mulya timbangan. Lah ini yang perlu dicatat begini. Ternyata mulyane Adam ora krana amal, tapi krana ilmu. Ini kalau maca teng kitab-kitab niku ngeten, iki rumono tenan kita sing sampean ora pati alim. Ben kepengin alim, nek wis kadung alim ya ben tambah alim.
Mesti ngerti, orang kudu alim banget ngerti. Ngeten misalnya. Malaikat itu kan di langit. Ketika mereka membaca tasbih, merasa bahwa saya ini sudah mewakili hamba Allah yang baik karena saya sudah membaca tasbih. Karena kita tahu pangeran, itu sing liwat gede ning bumi kok. Adam saja kok, niku dinosaurus gitu. Sing kita ae kok gajah. Sing cilik kok tikus. Niku apa? Semut. Nah, terus Allah takok ngeten, bareng malaikat ditakoki kan, ambiuli bi asma'iha ula in kuntum napa? Shodiqin. Dia malaikat itu jenenge apa? Tidak tahu, Gusti. Itu jenenge apa? Tidak tahu. Itu jenenge apa? Tidak tahu. Jadi sungai ora roh, segara ora roh, iwak teri. Ya jenenge apa ora roh. Soale ora roh niku apa jenenge rambut niku? Ora roh kabeh. Nah, mboten iki ben roh sampean. Engko terus sampean ngerti nak Mbah Madam hebat tenan. Nah, iso ya kowe katut hebat, nah iso. Lah lalu tadi pertanyaannya begini, ini tak warai ilmu logika sing Qur'ani. Tadi malaikat gugat Adam nggak layak mimpin kan karena nggak layak jadi khalifah. Mau maknanya khalifah kan pengganti Tuhan mengatur bumi. Lalu kalau maknanya khalifah kan khalifatullah fi ardi kan artinya mengganti hukum Tuhan. Terus dari ini pangeran jawi pangeran yang malaikat. Wong jenenge wae ra ono. Ya berarti ra ono kebutuhane. Ya mboten ngerti. Apa meneh mimpin wong jenenge wae ra ono kebutuhane ra ono mimpin. Kan ora iso. Artinya ngene, awal wong iso mimpin iku ya roh sing lagi roh pantes mimpin mergo roh polane, roh solusine nggih roh polane, roh probleme terus roh napa solusi. Lah malaikat itu parah tenan jenenge wae ora roh. Ya akhirnya misalnya roh rugen kan niku napa ora roh lha iku wong lanang butuh rabi pegatan lan yo rabine ora roh. Lah ada roh, oh niku lanangan mesti butuh itu. Nah elek butuh ya. Memang ora roh kebutuhan napa? Malaikat itu jenenge ora roh apa meneh? Artinya malaikat maca tasbih lah, wong ora roh kebutuhane wong kok dadi khalifah wong piye wong kebutuhane wong iku. Akhirnya intinya ngene, wong pertama gagal mimpin iku mergo ora roh. Agar ora roh iku gagal. Mbok khusyuk sudah langit gak ngalim aja serasa dadi ulama Islam. Ya sampe di wong saleh tapi nek ulama wis ora tau ora roh. Ora roh kan berarti ora roh. Ya ora roh kok papok, ora roh kok papok. Nah, gua ada tuh misalnya wong soleh puluhan tahun terus papok. Dunia itu rusak terus. Pertahanannya kakean maksiat. Jadi gue maksiat gitu, sopo. Terus rencana rusak bumi, rencana lo pangeran, rencana mbok piye-piye dan rencana akhirnya pasti rusak. Ulama lebih stabil karena dia tahu memang sebab dunia rusak akan maksiat. Tapi ulama ilmunya kan yo separuh campur separuh. Gedeng maksiat mergo diutus Allah. Tapi kok bumi rusak ya seneng aja sesuai rencana Tuhan memang nanti mau dirusak. Lain ulama pun orang masih kok tenang-tenang sesuai rencana Tuhan kan nanti dirusak. Lain soleh dirusak kan gak pas. Mulane ulama itu paling nggak tahu ulama alim fatwa PD. Ilmunya agak benar. Jika Jibril kongkon yang urus separuh, bareng aturan malaikat gak boleh melangkahi atas nama Allah, bareng bumi itu ada bilang, aku bilang dimingkat, digertak ini begitu nan mungkin, berilah orang cukup, ini gue nyun baru saja dengan, ini gue pengapesan itu loh, berarti kan urus separuh, istihad, Mikael yang urus separuh, istihad. Dan masalah itu ratau istihad, ratau ngaji, bukan nanti nopo. Kita akhirnya kasil kan, ratau istihad. Biasanya terapati ulama itu nak fatwa ratau istihad, mulanya kasil terus. Orang tahu nopo. Iya, paham gitu terus ngaji ini koloniasi tatorok, dia dianggap rekonsiliasi dengan Nabi Sinten. Jadi Nabi Adam luar biasa sampai iblis itu dilaknati pangeran, faktor rabi umat Nabi Sinten. Nanti kalau suwon nak sampean cerita elek Nabi Adam, mereka tahu dosa itu terus nganti ditobati pangeran. Tumat ditabah dulu, kata alaihi wahada. Pada akhirnya Nabi Adam kan distatuskan istabah dulu, orang yang dipilih. Allah. Ojo kok cerita Nabi Adam salah terus mandek Nabi Adam gelo. Paham?
Paham ya Nabi Adam nopo? Jadi terus Nabi Adam salah, terus disepuro pangeran diangkat jadi Nabi. Kue Nabi Dato ada mandek patalah to. Sudah dituntut sinten? Jadi sekolah suwun tenan niki lewat kitab niki ben sampeyan katalah paham. Jadi malaikat yang dalam ini jailun silati khalifai, bukan malaikat Jibril, Mikael, bukan malaikat apa sama. Tapi qabilatun minal jin. Ya, qabilatun apa? Minal. Yang saat itu dianggap berkategori malaikat. Mana kalau mana nih? Ya malaikat atau dianggap malaikat. Jeneng itu kan kali. Ono jeneng mergo memang jenengnya. Ono jeneng mergo dianggap atau semestinya. Kasus manusia darah ini khalifatullah semestinya apa mesti terjadi? Mestinya manusia itu khalifatullah fi ardi. Tapi nanti nakal-nakal, statusnya khalifah apa pecundang? Itu berarti khalifah yang maknanya mesti. Mungkin asal